done done. Niku melanding dengan apa niku? Hah? Niku mau napa Mas? Duka. Lho niku belas ya mboten. Jombe bingung gawe tangis. Oh, jombe bingung gawe tangis. Bok kamu itu jangan bikin tangis sing aku. Loh, kamu gitu. Ayo maklum lho biyen rungane ning pau to. Mangga. Apalke ndak pile donyo pangajabe menika lancar nggih Kang Mas nggih. Nggonku kena tak jol ning tombok piro ya? Pancang. Suara wis apik. Gumun. Jan, saya nek bojoku nek nyuwarani aku jan. Wah. Wah, sayu Mas. Walah mencak-mencak nanti muruh gak cangkeme yo. Tenan. Ya jenengan iki tak omongne napa omong dhewe. Alah, tak syukuri tapi. Oke. Hal ra muruh piye terus lambene guwing. Lancang jenengan iki wae. Okay. Tapi ngoten niku berkahi lho Mas. Berkahi. Nggih. Okay. Berkahi. Lanjut. Mangga. Kita dilanjutke? Nggih, mangga. Banget ora.
Mbak Warti. Pak De Warti pundi to? Okay. Wala. Ane kok? Nggih. Lujung dalu, Pak De. Jantenan. Ampun ngantuk. Mosok ngantuk? Lah nggih yo. Kaya jare Mbak Warti ndelok ledek. Oh, ndelok ledek. Ndelok ledek. Ampun lempo. Jan opo-opo dibareng dhewe lho katawan. Lah nggih. Ngems dalang anten gitu. Iya. Sosok nggih ngendang. Sosok nggih usung-usung son. Lah terope. Oh, lah terop barang. Kabeh yo nggone kono. Dingen opo mengke iki? Nggih lho, gumen. Aku buka kaji. Lah nggih amin, amin. Tapi sementara niki Mekah ditutup. Nah, iki buki-buki dipun paring sehat sedaya. Sepenting niku mboten congorna niku. Oh, oh. Nggih ta? Congor kula. Lho. Sepenting mboten niku. Lah nang muni congorna lho jenengku ki Nono lho. Oh iya, congore Nono. Monggo. Oh, Johanna.